Halo, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, HP-nya ya kok nek tak bel kok ora ono suarane, anu nek telepon ono suarane dia. Iya, Ma. Wis kok konone, Ma. Ke pusat. Oh, heeh heeh heeh. Lah iya maksudnya nek ya telepon kok ora ono suarane. Iya. Ma. Hmm. Ya wingi ya koncoku senam wingi kae lho sing kok ya. Ngenteni Mbak Asmas ngono kae. Lah kuwi koncoku senam ya. Oh. Iya. Sing ning salon. Oh. Pakai Lemu kacamata. ra? Pakai kacamata. Yo, lemu ra? Iya. Iya, ora apa-apa. Koncoku senam. Heeh, koncoku senam tuh ya. Kabeh sing ning salon ki kabeh konco senam kabeh. Oh. Ini terminal. Kan kan aku nembe tuku banyu putih anget. Lah kan wis dongin coba to. Iya. Lu sih aku mangan mbek ayangan dote kok kae. Mbak, ini ayahmu. Mbak, iya wong kae ngenteni Mbak, tak kon ngenteni. Ora kok aja golek liya lho, ngenteni wae. Terus wis ora padha ngono ya gitu ngono. Ini saya lucu-lucu Pak ya, nah ini terminal Keduguyun, sampai buang kok aku petangnya. Lah lemu-lemu, sampai aku dulu ibu kongnya lucu-lucu. Aku wah sih. Gendut-gendut nih, seneng salon dulu ya. Iya, Ma. Aku ngerti. Ini salon tak nasa loro lemu-lemu kabeh ya. Itu nek senang kan idul ora. Melayu nek kesel sini kan. Pokoknya goyangnya nulis lo ya. Aku kan, goyangnya aku lah iya aku telepon ayahnya main ngomong ngono ki lho, lagi koncoku senam ki kuwi ya. Saiki jare agak senam awake gak enteng. Mau mikir bini terus Mbak. Pasti kurangi wajah aku ngomong gitu. Oh, Mbak serang BS orang aku. Ya lemu-lemu ya. Ora begitu ya semua lagi ya, ora lemu. Ora lah. Ora. Oh. Wis koncone nemen ya lemu dhewe. Ayo ya padha wingi do ning salon. Yo, biasa lah. Dong runti to. Lagi mama. Mama kata kayak gitu. Aku kan baru tuku banyu putih anget. Oh. Tak kira wis masak. Arep baru tuku banyu putih anget terus yo cerita-cerita. Ini ngenteni Mbak, saya ngenteni ning nggon kae lho Mbak, parkiran kae ngono aku. Dik, monggo. Ayah. Lemu ngono ki nek kau nimpuk ya. Sama gitu. Nak cili nak lemu ya. Rasa tekan kono lama. Ora tau ya kuyon. Iya. Kan selane dhewe ya. Iya, mama mbak aku bahagia ngono lho. Kan gini ya, sing penting ayam duwe ilmu duwe cilik. Ayah nek urung ilmu, kan gini ya. Ayah nek ngerti kanca ilmu kelingan bojone ayah. Ayo to. Mun ngerti mung awak cilik kelingan mama. Ayo to. Aku kelingane mama tok. Mama to. Ora mesti iki. Oh ya, aku tak semakan iki kancaku teko. Oh, aku ki wong kosong, ya toh. Wong pikiran kosong. Wah, sepatuku ra duwe iki ya. Sepatuku bodol. Sing isor meja kae. Sing isor meja. Aku manggo sing ning omah padha wis rusak. Yo engko tuku ra. Yo. Ya wis, sehat-sehat ya mama. Arep berangkat toh? Ayo hati-hati ya. Ya, iki kancaku sing ning ngarepan ya. Terus bersyukur. Amin, amin. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, yo, sing mbak tanggung sepatu.